spesial kagem Among Rawuh nggih. Keluarga besar Penjuri Punika Menggugati. Mungkin ya. Pak Freddy mungkin nyanyi nggih. Nang ngendi Mas nyanyi nih? Ning kene ning kono. Kono ya. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahai ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal mungkin bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayu koyo widodari mungkin iso ente ewunan lagu nyeritani
widodari mungkin iso ente ewunan lagu nyerita ini gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi bukit indah ayumu koyo widodari mungkin iso ente ewunan lagu nyerita ini gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi bukit indah ayumu koyo widodari mungkin iso ente ewunan lagu nyeritani gedene rasa sayangku mungkin iso ente ewunan lagu nyeritani gedene rasa sayangku. Ya apa tembur iki? Tak ceritani cerita sing paling nglareni nalika bapak lunga ninggalne keluarga nelongso tapi kudu tak terima sing gawe tambah loro Asa wong tuwa ana kaya ra ana dinasti ngendi kasih sayange sing kaya caliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. ayo nduk Ora ana sing jaluk dilahirne nang keluarga sing kaya ngene tak apa-apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane makana disangka wong tuwane kudu iso ngatur dhewe nana cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Ada dinasti Apikom Indonesia
Ah, sing fokus lho ya. Yen pancen ngene iki takdire. Ayo. Kudu iso kowe Sera percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ana wong liya tanpa pamit tapi kok watu awale indah kini berantakan kabeh crita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan.
iso bisa nyenengke mungkin urip enak ora kuat sangane aku tau nang tetira ono gunane iwa sayang tetira penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki dadi mantan dadi seksimu pas munggah ning polane aku ngerti yen atiku mung tangga rekreasi aku saja ku relakan walaupun sedikit alasanku pilih dekne mergo kowe nyepeleni berebedot bertahan saya abot kowe ra tau peduli sedangkan dek mati sampai jumpa goodbye sayang aku rapi minggu esok atas rupoy destinasi resepsimu ngeseni ijab kabul kwe robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kehilangan kwe aku oleh ijol prasmanan kehilangan kwe aku oleh ijol prasmanan Sikep spesial buat Mas Ah, ah. Musisian dengan Wah. juga monggo kanca-kanca Karang Taruna. piye kabarmu saiki Apik, Dik. nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu nggo kowe muga-muga FYP
kanca-kanca wonten dinasti. Dek Cas. Dek, Apikom Indonesia. ya. Siang pantoro ratri eleng manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulastri. Janji
Dinasti Nada Bareng Apicom Indonesia. Dinasti Pro Audio Asik ya mas. Egol Kendo Siang Pantoro Ratri Eleng manis hati setiaku bisa anduweni amaran sang Yasu Laksmi Awang ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku senadyan ngarungi tumpah segara tresnaku ora bakal sirna ra bisa yen wis tresna ra bisa dipisahno. Bareng Dinasti. Kita goyang kembali bareng si cetiknya Indonesia. Ada Apicom Audio. Kenek opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara. Selak batinmu bareng kananmu sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Pasang ranggeng lintang ing angkasa kowe tega gawe
Sliramu beda ati beda lambe takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe jagat dadiya kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono ger anakku lanang golek pepadange dalan ora terus tak kudang dadiya lanang tenan. Lagu kagem Mas Imam, semoga anggenipun badhe lelumban wonten madyane berenggal sebagai imam rumah tangga lanang tenan. Dulur-dulurku cah lanang-lanang muga-muga sukses kabeh. Donya kabeh ora ngandalke wong tuwa tabungan ora sepira sangumung restu lan donga ngadepi pacoban sing teka
Arjuna rakakean cerita susah seneng adepono ger anakku lanang golek pepadangi dalan ora terus tak kudang dadi lanang tenan. Dinasti Nada Dinasti Pro Audio Apikong Indonesia. Bapak Ibu ngusahake mbuh piye carane ra perlu melu ngrasake rakasane omah mewah mepet sawah ora kudu wae penting cukup kadang yo kurang turu dhewe bapak cen jarang ngancani nglilir tengah wengi bapak durung bali saya gede saya ngerti apote golek rejeki sing halal sing iso berkahi lanange jagat dadiya kaya Arjuna rakakean crita susah seneng adepono
Just
Cukup lama cinta kita bina, cukup lama, cukup sudah perjuangan kita, cukup sudah untuk membina mahligai indah rumah tangga yang bahagia. Namun kini apa yang terjadi? Kau bersanding dengan orang lain. Tak kusangka engkau tak setia, tak kusangka, tak kuduga begini akhirnya, tak kuduga. Dinasti.
Sukorno Penggali. Oh, nggih. Midhangetke swantene panjenengan kaya diplek-plek. Apa sampean ra tau diplek-plek? Ya beda rasa garwamu. kaya. Beda rasa. Oh ngono. Ana kulino nggo angkat junjung gabah. Heeh. Iki ya padha lho Mas. Dadi ki rada-rada piye grenjel-grenjel ngono lho. Iya. Nggih, mboten kata lemah ya Nduk Irma. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh kunjuk sagung para tamu ingkang kadang ben Nggih, rawuh. Mas, tembung. Sinambi angrapi pasugatan kanthi Sukorno Penggalih ya Nduk ya. Nggih. Ya, karo mlaku-mlaku rene lho Nduk. Nganti kono wae to. Ono ning jahe. Rono wae. Oh, rono. Ya manut.